deng deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni, Jan. Cah, kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicet. Nek deng dut. Nah, ya. Ora iso, kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sik? Kondisinya piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ayo tak selentik emang. Kudune. Oh, Pak Dim, ada ganeng melu nyumbang apa Pak Dim? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono, lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sik. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. apike ngendi iki? Karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora melu, omong dhewe. Aku ora njok-njok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Kok mempengaruhi wong ki omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun Kecamatan ngendi, Mbak? jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mas. Amin. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh kurang. Mugi warga kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, mal papat ya? Heeh. Catur netra. Catur netra. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo? Siap, Mbak. Menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen Kring Sret Budal. Lah niku semboyane. Nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Allah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oke. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah iku nggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak D sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni glebot. glebot Pak. Pundi Bu? Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite.
Dengaren biasamu. Ya wis kene ra apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya, iya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Kotak amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih, mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika, Pak. Ngono kompliti. Ado-ado tak undang kok Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahku lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi goleke tangan. Saka apike ya, Reng. Heeh. Halo manis nang Nderek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti. Mugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair apa. Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap di Kunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah iki lho, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lho aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa, iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. tipeku kaya Pak Degareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya jan. Wes wingken kala Mau ya iwo apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang
nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. tenanan apa ora? Tenanan aku iki kok tau girong to ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu Sopo wae. BPS lek ngendok sanggon-gon. Sanggon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. gumantung dipakani apa ora. Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi le ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggale. Bapake. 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 Kok iso bapake lek carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya pokoke kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa Wah. supaya lho kowe iki piye to? Sehat. Oh, udah mesti Tuh. untung. Aku ngerti sih mbak kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho Aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat Apa dijak sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye jak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok katoke jero barang ki. Kowe iki aja ngawur. Iki batikku ki lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge tayat iki, ngono lho. kok tak kira nek yo Mula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Oh, lho. Wong rokok lene kaya panitia wae. Sak panggung iki sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo Larso tok. Ngene iki rokokane. apa iya larang. Wes, Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Oktav. Mbak Tak. Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Licai le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge Angguk. Oh, anggo. Angguk iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja mong Iki gur ngandake. Ya ben percaya piye kene ya ben percaya kaya apa. aku yen Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan Angguk. Lah nek Mbak aku yen teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Lek Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge? Oh, iso. Lah suarane piye suarane? Suarane ya maktut ngono. Pintutmu ora. Lah ya nek prakteke ya piye jenenge rebana karo Ayo. beduk karo kendang Anu ngono. dikendangi, Geng, sugeng kendangi, Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoke anggo iso. Aku ben ngerti Enggak. kene ben Nek ngerti. sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to ngomong karo kok. Ini to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok anggo, menggo lho iso. Ayo. Wong megur ngandake lho hormat kaya angguk kok dadi. Ora iso. Lah anggo nuwun sewu bapak-bapak pun preso anggo. Ah. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo. Ayo ngono iki. Ayo. Jare kowe juara anggo sak kecamatan. Ayo. Anggo lek gawe kathok semene iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata ta? Nggih. Sampeyan ya tau ngono iki? Ya temben nggih pas sik cilik ngono. Ah iya. Kowe jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Piye ta? Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete ya. Ya udah. Anggo kok ijo-ijo.
biasane kacamatane. Lah. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho. Sae-sae lho. Ayo, Diko, aku. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Iso. Kowe Tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere kono lek muni. Ora. Ya Sik. Para penonton Anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Karo tadi iki usul kok ora genah. Anggo kok iso capek gunung lagune iki. Tak kon nembang mbakku yuk, Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Ya, monggo. Penting dijoget awakmu. Ayo. Kacamatanya Iki dulu. mau njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit Tatin iki jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Tatini. Wah, nggih. Tatin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Titanic. Malah kapal. Agak nek. Tahu nek Titanic sesudah. Ayo, Kak. Nggih. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe Tapi uyo ana singgete ben aku nggo mlaku maju. Derek Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati Waduh. Waduh. digawe uyo Tresnawati digawe uyo uyo narendra satriya ing madukara satriya ing madukara Hati gawe susah. Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing besok latihan sik besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang Diko ki Bang ora ngono Mbak Tatin piye mau Ora gerakne? ngono. Ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna anu gerakan anggo kuwi tergantung lagu. Ah, iki mau apa? Tresno? Tresnawati. Oh, situ diganti Tresno Tutik nih itulah. Isa. Nah, Tutik. Oh. Mas iki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabnya piye? Karena mengangguk-angguk. Lah iki angger isu yo do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Gah. Aku kepengin ngerti yo. Ora lho, angguk iki carane Kulonprogo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolalang rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku ngerti. Oh, lambene kaya kalang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Oh, wong kepinteran kok diimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning nganggo kacamata kuwi to, Beta. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Dadi kaya anu ya kaya jarenan ngono kae ya. Lho, udah gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabnya apa? Yang
carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah kuwalik? Lah aku anggere wis dadi nu biasane malah tak cepet kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Wong mau dadi iki ning salut sayang yo anggo yo ndolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Kaos kaki anu ya putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki racak-racak ngono ki jane lanang ya, Duk ya. Dulu memang lanang, terus anu perkembangan zaman jadi wedok. Sok ben ki ajarono ki anggo. Iki. Wangi ngajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki iki kowe menggok wae ya. Anggo iyo akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono ki ya ono. Nek kuwi kobra, Baduy. Kan Aku beda-beda. seneng aku. Lah iya Yen kasana ajar budaya. Baduy barang, Mas. Apa? Ajar Baduy barang ana tarian. Piye Baduy piye? Ya. Aku lah ngomong aku biyen saiki wis lali. Nah, Kok agar ngomong kok di yo aku gur ngomong hormate ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mboko sithik kok saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saupamane. leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau tarian ngremong. Remong terus wayang wong kiprah Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean suwi-suwi ya kawate pedhot ning omangke. Betul. Dan Dadi- sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to petukne Mbak Tatin? Kita ning Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung anggung sampean. Wah ya. Aku nonton iki. Ha iya. Jenengan enggak ikut kok? Ora dijak. Ya Nonton. teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah Gareng kembar telu. Oh, gareng kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa melu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. aku ra boncak kok kangen ngomong. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawa Mbak. Ayo Bawa bawa. ke bawah. Wiwit maneh. Dung, dung, dung. Tung-tung apa? Gak kena dipalanke ya. Anderek sang pake pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budaya Kang Mas. Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang Lah kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kining menapa kok mboten tresna kalian kula? Sebabipun menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedok iki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Bener. Loh,
Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak wedi kok. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. Sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula? Kula lemu nggih sampun lemu, cantik nggih pun cantik. Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. Manuke sapa? Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha kuwi arep ngamuk ora entuk iku takon manuke. Aja liyane manuk to, aku nek manuk iki kaya piye ngono lho. Ibaratnya aja manuk. Apa? Lha mbok mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sampeyan menyang kota Batang. Lah sapa mau kacang kleru, batang kleru? Kakang. Kakang. Kakang sing wis dadi batang. Amin. Aja iki dienggo pepunden kaya. Pepunden padha ae, udan kuburan. Lah apa? Leluhur. Surya. Surya sapa iki? Iki Mas Daryanto. Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Slendang kuning kang saking. Piye ta kok? Ora tau nonton siswa kowe iki. Lah piye nek siswa ngono ketoprak. Oh, terus aku nih? Ngoyak. Oh, ngoyak. Aduh. Piye? Kaya tabrak troton, Mas. Wong alon wae kok ora sawangen atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Tak kira gulu. Suara kurang apraman. Iya ning wasesa ngongrom. Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Astagfirullah. Sopo sing tak sandang. Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Lah. Wis Salah kadung nekat ora. lha kok iki drama lho. Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Ah. Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen biyen. Ayo jajal, jajal. Sikile iki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Delok. Ini Mas. Ini iki lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak siram. Wah. Bar tak siram. Ayo kene. Kene sun pangku. Ya, ngene. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku bemper entuk rai. Lah kendi aku ki arep legoe kendi. Aku tak jengkeng mbek mutukno kene. Kene. Heeh, Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati.
Mripate elek. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Raine nang dhuwur. Lho yo aku lho kok jarekmu lho marani ngumpeti kok. Ya bathe ireng apa. Maksudnya piye? Bathike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Anggung marang bendara. Teplek. Kok sing titik. Apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antarja. Kok iso Antarja? Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang. Ya anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyu. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Gedelan piye tambah 5.000 ini. Ora sudi. Pijer ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene, Raine. Sing lepaske kowe lho. Apa? Lho mung aku kene iki ora munggah. Lho delan. Lho pas dhewe ta. Ya rek. Salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton Pergi Wong Gatotkaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu jenengan pas suryane ngedepe rono ora kok rono. Maneman. Lho. Ya wis lek angel dilikne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti iki dosa ning wong rezeki yo. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Apa apal itu? Angungrom. Ngrom. Marang bendara. Kene kowe apal kok kowe dhewe. Aku malah Ya, Pak. ngrom. Tekan ngendi to kono-kono? Ngrom. Angungrom marang bendara. Tiasulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus no sesideman. Becik lara mata. Patenana. Ya, Pak. Luwe becik patenana timbang